Iya. Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudar. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu mau ki nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ah tandangane to. Kowe nengke wae, wis apa-apa wis. Wis, cah, pengen mudari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 tahun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Nawa Gareng barang melu. Lho, rombongane. Pasukan paguyuban pekumpulan Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket Nala Gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Wong Faihung sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, gleleng ta? Hajake. Arep ndi? Ngaso pundakku kecethet e. Pundake kecethit, mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Aku wis ngalahke siji, Gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagianku saiki, bagianmu. Sing maju lho apa? Embuh, ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir, trajake dhewe. Dasar Puranyata, anake Bekandirna. Iya. Kowe barang melu maju, aku abdining Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso njara langit. Kene marganing patimu. Kene marganing patimu. Ayo panggal tak ayone legane atiku. Perang nganggo iki wae. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Dupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong regane.
lho apa ora kowe? Dan aku kena terus saiki. Mati. Jeneng aku njaluk bodar cara apa? Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwara wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendonong wae matane. Kowe malsa kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo gurung menang kok wis arep lunga. Tro? Es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malsa. Aja meneng wae. Cubruk. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh-aheh kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Sotama. Kowe ngina karo Sotama. Cubruk. Turun. Aja meneng wae. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyebelekke Sotama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora tuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Adi kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Piyambake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggen rai, kula jotosi nggen dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeng mripat karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti, merga Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi merga dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Wedomangi kok ora gugu. Wah, ya sak ngisoring dlampakan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang monyor-monyor kok ming trimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sampeyan niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa rene niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki nglidik.
Mula aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Kowe ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan iku ngoyo woro senane. Omong kok sak penake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti Satamon iku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan iku. Keparat maros maning jajalanan. Kakang, kowe aja ngeceh anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen ponokawan kabeh padha wani karo Bekan Durna. Ungano dadamu. Ene, maju legane ngatu glandang cundha manik ora jeblok wetemu aja tuntang Bekan Durna. Tuprok. Tuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Oh, senengane ngeceh aku ora. Petruk kancong bolong bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bekan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curug. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niku lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cuplak. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tuprok. Strayoli binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkuni kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bekan Durna. Gumen ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bekan Durna. Iya. Perot. Sengkuni perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, bane sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Perot, bedet. Perot, bedet. Radet. Perot, bedet. Petro. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, gugu karepe dhewe dewate. Pripun? Kula watesena mboten. Durun. Rene le. Mungsuh ponokawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange wala karo rangkete mbok siji. Joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki bebas kok, Mas.
Ayo sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bondo tangan wak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan. Weh lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso njoro langit. Ayo sing dadi nyatane. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora tak dadakokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nya. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nya. Lho mbane apa? Guajul pisan prata luntune apa ora isin? Aisyah. Ayo. Aku ya kendel nek mengkon kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nya, ayo. Oh. Wedi marep tamu ora masalah nya, ayo. Ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Nya. Lho, mburi wae piye? Nya. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nya, ayo. Ayo. Kaya kula nya. Iya nya. Wani wae isih. Ayo areng. Mburi wae piye nya? Mburi ya mburi nya. Isih. Santai. Oh, Bres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, Dursasana kok oke modern kok. Sampean sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampean iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Nggo. Biar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nya, ping pindho sisan. Weduan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Riki. Nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap. Ngati-ati, pinginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis asa omong nggih pun. Ya. Haup. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegan nek gawe to, ya. Hai. Wila rapopo pangeran pati emang karo batur. Ya pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Ayo. Siap. Ngati-ati ya. Ampuh piye merinding awak. Yo gentenan. Nya, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Lah iya. Nah, pisan kasuduan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Lho, iki ra dijambak kene iki.
Aku iki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora apa ndi mawonge. Iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho laki to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok durung nggo apa e, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Yo, wadah aku mung turu delok terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Lah setan ora. Ana mane cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu lak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Bapakku inggih. Wah, yo kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati aku. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho. Aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Paihung. Paihung nyek nek iki ora Paihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Paihung modar tenan. Mulih wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dianu goleke ojek ya grab. Grab ora didit kok nganggo grab barang. Rasa kok ngomong ayo mlayu kok. Yo mlayu saiki dina iki. Yo le yo. Ayo.
Mengo. Wis cekel Satpol PP. Mudyar monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petra. Kowe sing kaeke negara Ngastina. Ya ora. Tamarana Piyai Nenggala nyus. Mudyar. Bagong maju loloi negara cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku, Karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Petro, Nun. ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek ngono omong pisan ki sing cecok le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, Mane ngopo mlayu? Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Gong, aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo, kowe. Nggih, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka endi kowe? Saka endi? Gong, kowe iki kok nanun-nanun. Saka endi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak Ya. kan nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu, Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Mun ngetokke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkul anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Ya, terus Geger karo sapa? geger kali Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya, lah. Anu nggih. Terus menang sapa? Nang sapa, Truk? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha nggih niku, kula niku ra mung piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Belane Kurawa ketoke. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Oh, Kacamata. Pancanaka. Teng tangane modot 3 meter. Cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe Bali. terus Ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. sebabe Sebabnya ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok mbok? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepaya ya, Tru. Wis ora dilapet. Diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepaya ya padake. Ha iya. Sing ngundakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampean niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput.
Aja mbok anggap ndak aku srawung karo Wasata Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa Wataka ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora, meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngono. Jam cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus, lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono, aku artos malah kleru ndas. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu tenan. Lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Iki gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok, ana sing diuripke. Nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa tenan? Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih, minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balekke aku. Siap. Tenan iki? Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sagedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng bokor sandang murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok gubungane karo gubuk asmara. Ya tampan ono. Tak bari ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Titip prani mangan anak Hanong Parijata. Mbak lumembak lamun mambeng lirombak ing segara angra. Oh. Niki apa? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi ahli goro. Ora percaya njajal bathukno kuwi templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak guroni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Iki. Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Waduh. Abagong iki goblok kok mriki rasa cewek to. Butuh iki tak gawa kowe rasa kaya to. Ya. Nyembah ping 3. Ya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, digawa tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi ro pusakane dhewe. Ku pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Ku nek nganti tekir karo dadaku aku mati tenan. Ha ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Ya. Minggir ah, cuplok matamu.
Iki canggile lagi. Amon Suramrata Jawana. Ora ngerti kancane iki nata Mantura Prabu Baladewa dipanalu kaya. Sing ngakon kuwi dadi nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati dening aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Oh iya. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kaya jawane kuwi ngono bakone lho to. Wong ana ora wae ketipan mengke negara kakon mati jenenge awe. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, bener ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwanjen bener mengkono. Apa to sababe aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora mblang apa? Nek nganti Panakawan kowe wani genjasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semono, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilangi lelabuhane Nala Gareng Petra karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo tandangana Kyai Alugara Jaya. Manus maning jajalan sultaning bawon iblis. Ora ngerti iki panjal maning nata Mandura Prabu anu sudah. Kapora Wendra Janaka wedi to karo aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih to ya. Ora tuwa dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apik, Werkudara dundurke. Siap, mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara Amuk Suramrata Jayamrataya. Kadangipun Kakang Werkudara
Mung merga gara-garanipun Kakang bakal milani Petro Gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan ora. Bagong. Nah. Gowo alugur arep tok nggo apa? Nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi ora. Wah weh. Kowe tegel karo aku. Sampean ya tegel karo kula. Ndi dasare aku tegel karo kowe? Sampean labuhi kula wong ngoyak kangkang kula loro, ngoyak kula. Lha nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omahku sing sirna Margalayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta diolah sirnake. Wah, edan ora edan jajal kok piye? Wah. Mundar kowe. Aja iso rekane ati. Ameng sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Ini. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa. Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah yo kene. Lah yo nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nya. Bagong ora sembrono. Nya. Bagong. Aku wegah. Tro. Rene yo. Balekke, Gong. Ha sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nya tampan ana sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Bagong ora sembrono. Nya tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Uga. Aku ketoke kaya eman-eman, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman ki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugal warisan pusaka kok ditutuke nggon bathuk. Walugara iki nek nyimpen dak dadi ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe. Dengkulmu melocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jar bukan. Kowe sing nalar. Nggih. Apa mundur? Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah, edan.
Nek ngerti kaya ngono. Kula mau tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Sekondra Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kok tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek. Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandheg teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang wae. Iso wae. Menthok-menthok tak kandhani, Dok. Menthok-menthok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo, mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Wetru. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Yo.